Sinau para waranggono-waranggono. Nggih. Sekalian ngicipi para kanca-kanca sinden. Wah prayogi. Nggih. Enggak. Putrane panjenengane jumenenge malih. Lho, meleh. Genduk cilik. Oh nggih nggih. Wis lah. Mumpung karo Mbak Mano karo Mbak Probo mangke dituntun. Mboten selingan sindene jenengan riyen. Mangke prayogi selingang sinden dugi prayogi ini Engko jumenenge sih. Oh nggih Dik, ayo Dik, kene Dik. Ya Nduk kene mandap. Nggih, sampean maju mriki. Sekar-sekar gendengan jari kerokan Gendenge wong menek bondo kalopo Nang nyalon kemilang dari sanancong Kade sedialono ciciro tumit Alama lukialengan sutro Kudu toto sedialono Kalau bebek Dek Legit. Sampeyan bisa goyang Banyuwanginan? Saged. Oh, coba. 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 Ini diajari sama Diajari. Om Te kalau enggak bisa ya. Biar Dek Legit dulu. Sama siapa? Om Te, Pak De. Kok Om Te? Om Tante. Oh, campuran. Iki jenenge mangkok ana cendole. Apa? Ketok wedok enek kondalan. Ya. Yo. Ayo Dek Legit coba. Ayo Mas. Gelandangan. Kok gelandangan dasewi. Belambiangan. Belambiangan kok gelandangan. Ajari ya Om Te. Ya, Duk. Sini Om Te sini. Coba dulu Dek Legit dulu. Tanya loh. Yo. Asik. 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 Enak Toyota. Jas. Luar biasa. Tepuk tangan. Jas. Sing bebek mentok-mentokane. Ayo Mas, ganti mentok-mentokane. Pitik-pitikan apa mentrok? Ya minta karo pitik dulure. Mentak-mentaknya piye? Pitik Kak. Silit. Bokongnya bungkuk. Bokong. Kene diajari. Lali. Pas pitik-pitikan tok urung Pitik-pitikan bokongnya ngene. Lah iya ngene kira. Bokongnya jendit. Jajal Om Te se. Ya. Bokongnya jendit, tangannya ning ngene karo ngene. Ayo, Mas. Ya. Lah, perhatikan bokongnya. Sudah paham apa belum? Aku belum paham. Oh belum. Aku paham. Mas. Nganu Mbak Prabu dulu. Nyapa. Ayo pitik-pitikan dhisik. Ya. Iya. Ayo, Dek, iki mentrok. Ayo. Oke, Mas. Sudah ngerti ya? Belum. Oh, belum. Ayo sekarang ayo. Anu, Sapa sih calon rusuk sih? Yang penting tas ini gak nangis ya, Mas. Iya, dah. Pitian ayo. Pitik-pitikan. Aku mentrok lanang. Iya. 1, 2, 3. Kowe mentok apa pitik? Kira-kira. Yo. Nah. Enak Toyota. Yo. De. Nyapa kok mbok gojeki? Lah kok mak gedandul ngono. Sudah paham ya? Sudah. Belum. Penak menayo. Sudah. Ora. Kan ini Gak iso, kon. ini tadi sudah pitik-pitikan. Oh, Satu iya. mentok-mentokan. Kan dia semua. Ini ulah-ulonan, ayo ulah-ulonan. Ulah-ulonan. Ih, banci siji kok nyeksa wong to. Isa orang kayak itu. Lah pitike wis mentoke wis gare ulane urung. Lah, berarti tak pangan ngono ya. Ya klusur. Ya gak, ya mentrok tapi Mentok double. ya aku arep muni gak penak. Aku dia ora paham lho jane iki. Mentok. Yo. Dul. Eh, Dul. Piye kuwi? iki mentok udunen apa piye? Mireng. Mireng. Bokonge kayak Sing gini ya. sing mundur ki bokong. Petetan yo gembel petetan. Nah, Tambure buka pertama. nah ngono lho. Petetan yo gembel petetan. Iki kaya banci nang
ngono iki kan. Iki sing jenenge Banti Asam Urat ya. Ayo Sang Ayu. Ayo Dek, ayo Ayo, Dek. Dek. Kono Dik. Gini aku iki. Ya. Iki beneran apa ulonan? Ya piti-pitian ae piti-pitian. Pak Jumbo dereng maringi anu contoh. Contoh Pak. Oh. Mosok dalangi ya piti-pitian. Jenengan nek piti-pitian kula sing pitik wedok nggih, Pak. Alah, longgo. Wis to sida apa ora iki? Sidah. Sayang. Ngono ae lutung. Aja lutung to. Eh. Mutung. Patetan